Aku nguntus beret buru mini hayo melaku golek baby oil lah kok lek krok-krok duwe krek sithik aduh abang perah kabeh iki. Alhamdulillah gak berkah sehat. Matur nuwun ya Mbah Gembreng, jare kenale Mbah Gembreng kok. Alhamdulillah pamuji panjenengan mo. Aku ape dadi wong kene. Ape dadi wong kene. Ape bentukno putune Mbah Jumplo sing kotak-kotak. Nek aku mau lah kok aku pilih mboke wae kok. Mboten gegoji kanggo dianggep tenanan. Kok ndak mesti dicatet Pak RT wong sing nggih dadal iki Pak RT kok. jabane yo apa? Jawaban apa? Delu gasan buane bagus sing soalé wali lan bagus. Sik. Jenengan ketok sithik sing kok nyelekit nglarakno ati. Nek lugasan ketok Bagus. nek dandan ketok Wali. perkarane mung sepele, Pak. Ngoyak butoh. Lho tenan iki aku karo kowe aku jare wegah. Ning estu aku dandan ngene iki bot-bote kula merendahkan diri. Upama aku ora dandan kanca-kanca panjak nabuh ora semangat. Mergo kalah minder gadise karo aku. Jadi awan ini cek kayak bocah barang bunyi nek tuwek men. Oh sik di awan kaya apa? Kayak bocah. Nek kaya bocah gak mbok mi. Ya bocah edan. Jadi ya sembrono. Lho cah mau niku 1 2 3 4. Mau ditepangke nggih. Nek dereng pirsa niki Mbak Yu sama Juliana. Niki upama buah ngono semangka. Sawangan lho, semangka. Senyumnya manis aku suka. Nek Mbak Istanti niki wis ora semangka neh. Pepaya. Lho, sangan lho tenan to. Lho, pepaya. Ini perempuan yang patut dipercaya. Pepaya. Nek Mbak Diah niki lagi rambutan. Ramah lembut dan penuh perhatian. Nek sing niki beda meneh. Melon. Mesam-mesem ngajak ke anu. Hanya cangkepe garis masak. Usuk to, dikenake. Melon iki mesam-mesem ngajak guyon. Kok bener keroan koyo ngene mosok berat guyon telah opo? Guyon. Tuh. Aku isin dari mau. Aku isin no, didelok marang tuwa. Isin. Baju balik sik, Mbak. Ujugipun bengi niki namung dereng ngredengaken swasana, plungsu-plungsu ana tembung wedhus-wedhus diraupi nek